Piyayi sang Resawungon. Mbak Tati napa Elisa Rien? Elisa. Lah, Pak Dene jumeneng kae apa? Lenggah tasih nomor 1 nang ngarep dhewe lho, lenggah. Ngersake Elisa, Dik Elisa. Tukange lampu ki nandi to iki? Ora, tuku estung. Apa ya segen wae alhamdulillah Mas. Tur aku yo melu bombong Limiradati warga Tlata Lempuyang luar biasa. Biyen yo kaya ngono ngene alhamdulillah bengi iki diparingi tingkas. Nggih Pak nggih. Alhamdulillah. Zaman biyen aku delok ki kelep. Nek saiki bengi iki luar biasa. Ning kena dititeni lho Mas. Dalem. Nek sing mayang aku iku kangge terang. Lho apa meneh nak nganggo dagelan ku mesti terang. Ampun. Amarga gek nang ngisor kono ora nganggo aku kungkum. Lah nek ora nganggo. Wilut sing enjing Dek Elisa. Sing enjing menika ingkang tasih nyimak nggih kathah. Menika disapa-sapa menika saking Tuntang wonten Pak Joko menika nyuwun petis manis. Mbok menawa badhe petis manis sesuk ditangkap ning Tuntang. Amin. Amarga piyayi uga budaya. Nggih, ingkang ngersakaken kanthi raos. Ya dadine wong tuwa iki ra semangkem rungsung ning bali tak aturke bolak-balik karo piyayi Tlata Lempuyang nak ngedonge aku mentak-mentek ya Nok. Rasa ki paling baku. Betul. Lah niku nggon budi pakerti kuwi paling digunemi tenanan. Iya betul, Dik. Adab itu yang betul. Junjung tinggi. Betul. Ya sing kaya ngono ya. Kebunge ming sithik ya. Adab. Adab. Adab itu wah manane luar biasa. Wah, ora umum. Luas. Angel cah-cah zaman saiki apa neh sing cilik-cilik generasi baru angel banget mempelajari kuwi. Bangko setetek-setetek. Setitik ora setetek. Antar generasi jenengan ngajari generasi kula. Nggih. Generasi kula ngajari generasi selanjutnya. Setitik. Setetek. Wis tau entuk ilmu saka aku apa urung sah? Hah? Wis tau entuk ilmu saka aku apa urung? Apa ilmu saka? Ayo sesuk legake nanggonku tak kei ilmu sing buntelan plastik. Contone. Lah nek Syaratnya apa nek rono? Oh, rasa nganggo syarat werna-werna. Wis. Aku saiki wis go blangkon kaya Pak Dalang lho. Swangun. Itu adalah blangkon cap jaluk. Sing dijaluki kanthi tuluse ngati. Lah nek tenan kok awi blangkon ngene iki nek wis tak nggo ping 5 apa ping 6 ngono apa ping 7 ngono wis ngalih nggon sirah. Nggih, ya paringi Dik. Nggih. Niki enggal to mboten Yo aku kok Second ora second. Lah ya, second apa enggal? Wah, second. Nek tak sawang saka mburi kok mondolane menceng iki ndase apa mondolane sing ya pancen citakane rada semi, anggere ora gathuk ya. Oh ya tak untiri ya. Mapan. Nggih. Yuk, gaturke Dik. Nggih, petis manis niki kor mawon nggih. Nggih. Sepiro? Sepiro, Mas? Petis manis pupus tebu. Ayo, piro suarane ngadep mik. Rada mempeng iki gawane saka nggone taruna iki. Sendi? Penumping, wiraswara, penggirong. Iya. Nih ya tetep 75 sesuk kuwi. Piro Mas? Saya resi 1, bawa telu ya
penumping, wiraswara, penggirong. Iya. Ning lek goleki bingung. Nganti rampung segaan iki urung ketemu. Ora apa-apa, dasare arep do seneng sinau mayang iku kudu penuh dengan pengorbanan. Ning aku salit, Dik. Salut, Oh, iya. salit. Untung ora sih. Salut apa salit? Salit. Nak aneh ganti ira ya malah medeni to kuwi. Ayo. Salut apa? Kok Kowe sing ora guyumu ketoke kok ketoke semu ngece kowe, Dik. Rada-rada ndak semono. Wes lek guyu nyekakak ngono kae. bayangke iki lho soalé. Mula to mula nak dilambi kok aja nganti kaya dalan ndok. Kowe dalan aku sing marai bagi. Lambene plontang kaya dalan ndok, apa ki silit ngono kok. Apa salut apa? Salut karo wiraswara lan penggirong. Buka catatan lan enut kuwi ora salah. Ibaratnya ngadepi buku kuwi guru bisune benerke wong kleru. Benerke, karane kleru ning PD ya. Heeh, ora santai, Dik. Wah, Kleru ning PD. ya bener. Seru turu kleru. Banter ora bener. Ayo iki Aku apal, arep cacah iki aku apal. Woe anggere apal seru. Ini nak ora apal. Nak ora apal, alasane mike mati. Iya. Ngono kuwi. Nah ora terus ngogrek-ogrek nganu pilahan kuwi ngene iki. Ya ditutuki Ada ngono. dipateni dhewe ya. Wes kelingan zamane Bagong. Bagong Bas. Piro ndo? Galing-galingi kleru. Kuwi ngene pembalung ngono anggere burung apal kuwi tetek beneke pilahan. Bakune sesek ditutuki. Mongko ya ngeling-eling no jane iki. Itulah kelebihan dan kekurangan umat manusia. Iya. Yo terus ke, Dik. Ya. Betis manis yen ngucap sing ngati-ati dadi kanthi nyata bebrang yen Iki kelakon ana wiraswara tak bacuk tenan iki. Apa salah dia? Aku ngerti sing ngendangi gawe ki Rama semono ki nang nyenggaki geseh. Ya apa ora? Dikira aku kuwi ora badut penggending apa? Lancang. Kowe iki mbiyen pengenonge Mas Tono iki mbiyen. Nggih. Ini ya kuwi kleru terus. Lho nak bener malah ora apik. Wong dagelan iki nek iso sarwa kleru dadi guyu. Bacuk sisan. Padha aku iki mbiyen sadurunge dadi dalang ya miyaga. Lah nggih. Aku pernah nang Kemiri kono munggahe dalane lunyu duan terus wengi ngenong aku ket sore tengah sore. Lah nak ra selak lho iki nyuwun sewu karo warga Puyang. Panjenengane Mas Petruk kuwi ngastos pisanan makili Mas Tonawan aku wis ngenongi. Iya. Oh. Perintah bayar po. Pacul cangkemmu. Apa dodone buruh. Guyu ngono. Krek. Sing apik ngene lho. Sing apik ngene lho Pak Diplentrong. Memang sekarang kalau mangsane dalang ya dalang terus pelawak penyanyi sabituting kita improv aku nyelok kok kita improv di panggung itu kadang kala sepi sebabnya apa? Contohnya? Mereka sibuk main HP. Nah, iki narap HP, wijane main HP juga boleh tapi di sudo porosine. Jadi kita berinteraksi dalam panggung untuk gawe pagelaran yang meriah itu betul-betul kanca itu menikmati dan mendukung ngono lho. Tak petil Mas ngendikane jenengan. Tak petil. Oke. Tak koma. Yo aja saru lho sawe. Ya aku membatulkan. Bumeh kowe duwe wes. Ora nek aku salah krungu kok. Zaman Suwargi sing ngasta Mas Entus. Nggih. Sinden kok wani dolanan HP, kelakon dijaluk digeceki 3 Mas. Ya. Kuwi tenan ning Mas Entus Suwargi panggah ngijoli ning saat kuwi tetep rantuk digecek tenan. Iya. Karena kita sak itu adalah kita Mas Seno tak kira wis tau nglakoni. Lho niku real. Amarga apa gunane awake dhewe panggung pandangan-pandangan sing ngarep mau ki dibutuhake karo pamirsa. Ya. Lah mula aku matur iki ulat. Ulate kepiye karo pandemen? Ulahe kepiye iki mboten Pak? Eman-eman budaya dhewe. Ya terus ke. Besok sinden
Nah arep dolan HP kena tapi tutupi buku ngene lho. Nah, ngene iki dik nang ngisor. Ora tok. Lah ya zaman now. Ayo, tambah apa, Dik? Monggo. Ada permintaan dari panitia menika. Panitia. Sugeng dalu menika. Panitia nyuwun sekar sinom nyamat. Mbak Tatin, Mbak Elisa dan dari panitia. Lah saiki sekalian iki Mbak Yumu dijumenengke. Ayo Mbak Yu. Tin, tekan Tin. Ora Mbak Yu malah kuwi arep. Oh, asline wis tuwa lho kemaku. Nyatane. Ayu kemaki. Lah ngoten sekalian nggih Pak nggih. Wangen aja ngantuk. Cah 86. 86 iki piye? Iya, 86. Kelahiran. Iya. Loh. Rumangsane isih kinyis-kinyis ngono. Lah, sak anakku dhisik anakku. Iya. Yo, Coba. sinom nyamat piyai loro wira swara senggak. Ayo. Gesek. Wis lakonono tadi. Kekrek. Loh. Dikira aku tipis duit iki lho. Duit iki lho aku bengi iki yo gek golek. Padha buroe kok. Rumangsane. Kita satu panggung ini adalah pemburu semua. Ya. Jadi jangan saling menghakimi. Oke, ya. Heeh. Matur nuwun, Dik. Aku kowe sesuwe nafsu kok. Kok pacul dasmu kok. Ya. Kanca-kanca melu senggak. Neko wong urip ning alam donya padha eling lo salat iku cakahe ngakomo sing sapa nglakoni besok munggah suwarga Senggaan ana insyaallah. Lah iya, wah sing ngiter sing ngagem kanca tinggal. Lah kaya si Wonosari si Tupaya. Sing saiki gawane wayang. Pengbiyen pengedrame Kakang Mutono kaya Tupaya. Tupaya ya. Mlaku-mlaku karo wong wedok. Yen pancen aku seneng gelem tak demok. Ngono kuwi. Senggan ora insyaallah. Astagfirullah. Lah nek. Yuk. Para soleh pasarane senang lali wajibane salat 5 waktu
Dik. Kenapa? Piyayi kene le mirengke ya tenanan. Amarga biyen kene iki yo nggon pakar ketoprak sing luar biasa. Leres swargi-swargi kaya Pak De Margono swargi menika nggih pujangga seniman. Pak De Maksum pujangga seniman ing tlatah Gebukang lenggahipun wonten Lempuyang. Iki biyen Pak Plontang iki ya melu grup kene. Lho aku ketoprak. Biyen kok didapo biyen. Gagak rimang dapuane. Apa Pak? Gagak rimang. Gagak rimang. Gagak rimang iki jarane. Lho aku ku malah lho aja ngentengke ya saiki tak takon. Sing paling baku pemain ketoprak iki apa? Ora ayo pemain ketoprak panggung sing paling baku apa? Ayo seniwatine. Ora iso sing paling baku tukang ngerek keber. Kok iso? Role bagus sing lanang sing wedok kinyis-kinyis nek keber ra dibuka arep delok apa? Iya. Delok keber padahal keber lek bar kudaran klunyut kae. Kentongan lak kaya kowe wong kulino maling. Lho maling ku aja dipangan mentah ya Mas. Aja ngomongke ketoprak karo kentongan to. Lah piye? Nyemoni yoga Sing di anggere oleh bagian rokok ngono metu kaya ketoprak. Oh ngono. Boko sitok. Soalnya ditoke kabeh entek. Yo teruske. Jaman wis tuwa becik sing prasaja asar lan marep muji syukur sing gawe urip iya apa iya Senggake dalam pripun? Aku maklum karo Elisa. Pripun? Tanebing siang latri. Tanebing Ning gandengke wong Sulawesi ya tanebing siang latri. ora apa-apa ning Aku nggak bilang gitu. Oh. Tanah biing. Oh, aku krungu tanebing kok. wah iki gesek. Iki kupinge kuping lancang. Ora apa-apa, soalnya anu to wis suwe ra weruh kuwi. Ada hubungannya. Ora masalah. Oh, lah aku ki gawe joglangan ya tak jeguri dhewe. Ya itulah. Nah, lah Ngopo to kuwi karo uyang kuwi ngene. iki yo melu puas kok. Lah nek. Lah nek. Heeh ya. Ya ayo. Ya. Ya. Sing dienggo penutup iki jare jenengan ketoprak to. Yo tutupi digongi ya. Sak baris wae rong baris. Ayo rasai basi bis. Yo. Yo matur nuwun. Apa ta? Rol Napa? lemune rol celeng ya. Ora apa-apa dadi celeng, timbang dadi taine celeng. Ayo. Mending Iki suwe-suwe ya arep horor iki tak teruske geseh kok. ora apa-apa dadi Apa kowe celeng. wis tau weruh kuwi? Wis tau weruh? Wis tau. Berarti kulino. Kulino apa lah bentuknya seperti ini. Nggon sing iki mau lho, sing buri. Apa? Nggon sing nggone celeng iki sapa mu? Tai lalat. Ah, geseh. Sepiro? Ngono ta ini celeng. Menapa izin Kakang Mas? Masuk malah dadi ketoprakan. Le muni sosomo ngene nganti kaya wadah kacang. Contong. Ora apa-apa. Iki ra apa-apa iki mau cengkok Cina. Ngono kuwi, Manut Cina ireng. Lah aku manut segrengane rebab kok. Tak padake aku ora mudeng apa. Nggih.
Sampun dipun pinangkani menika panyurunan. Saking Bapak panitia. Sinom nyamatipun. Menika wonten ing ngersakaken sambung wanci dalu. Sip. Ya wis pokoke disembadani. Minangkani sinten? Ayo panjenengane loro sisane njolek genten adik-adik. Bismillahirrahmanirrahim. Langsung ae to, bawane iki mau wae. Langsung aja. Ya. Ya kuwi nyuwun dipangestu karo pangripta si Wanci dalu ki panjenengane Bapak Haji Sukron Suwondo. Ya. Perlu lho Mas ngoten niku. Lho nggih to ya. Nggih. Mugi-mugi pangripta menika dipun sebat asmanipun kemawon sampun bobong ing penggalih. Nggih. Leres ya sambung Wanci dalu nyuwun donga pangestu saking Bapak Haji Sukron Suwondo. Lah omong aja terus-terus ndak mbrebeki sing bobok. So, aduh. Bagi iki kepiye kanu siji iki. Oh, ki omong-omong karo leluhur. Oh. Jagani donya ora. Aja seru-seru ndak mbrebeki. Dan alhamdulillah penonton lumantar live streaming dalu menika awet. Nggih. Saking Mbak Devi masih 300-an penonton. Ngaten. Dari Jogja Live masih 1100. Alhamdulillah. Ya, tadi maksimalnya 1500 berapa gitu. Ya Nggih. betul. Luar biasa sing delok tesih kathah. Amin, amin, amin. Nadianto sampun esuk. Linjing. Apa? Linjing. Lingsir enjing niku linjing. Wah, ora tanggap kowe kok. Ada bahasa. Ya lagi tembungane kono kowe. Ana linjing iki lingsir. Lingsir enjing lho. Aku mau kalah pokoke beniki aku. Kagem para pamirsa lumantar live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Ayo nduk. Sing gedhe pangapura kemas kepujamu jajan hatiku sambung rumong wacidamu rupet sarimu kelaman karmamu Kang Mas Kang Marah Sambung Wanci dalu ning kendangane kok kaya kendangan nganu ya. Apa? Cakilan tak ndang ndi tak ndang. Mergane sing melu joget cakil. Berarti ngakor joget piye iki? Ayo ku nak kuwi ngono ra sepiro, Dik. Aku ku ngasih ngelirik karo melodi wah mompong ning kabel ramuni. Ora ngono. Wah wong langka karo sing wedi ora teng. Ya. Mendang boyo Yo jumlange lho.
nggih sambung wanci dalu kasembadan kanthi lancar. Pengendang jaipong karo sing semindi sing gek omong-omong karo sing ra ketok kae Kakang Adi. Piket mau lho. Wis suwe lho aku. Oh, kene aak kene. Ket mau kebagian konoan wae to. Ora apa-apa. Inawoha ma'asobirin. Nek ora iso. Sobirin lunga. Ora lah mula nak cara nggon kitab suci Al-Qur'an kae dijikuk hidinas siratal mustaqim mlaku dalan sing bener lan bener. Lah siratal ladinane Lah kowe iki pas ulang aku ora mangkat to kowe. Ayo kowe takon padunan kok gawe PR kowe. Ora apa-apa, soalnya nek ora iso kuwi ya engko diperiksake. Sapa aku? Ora ya sapa-sapa. Oh. Maksudnya nek ora iso bebuang, kuwi kan kok mendadak diperiksake nang anu to. Ora apa-apa, umpamane diladai muni ngono-ngono ki ora apa-apa ya. Ya matur nuwun. Terima-terima ki ya. Iya trimo. Ayo lek icik-icik. Nggih matur nuwun. ya ganti personil dhisik Mas. Dik Tatin Dek Elisa semenit sawetawis ki gilirane tak jikok loro-loro Mas. Ora telu sisan wae. Telu. Nggih. Ya wis, oh iya engko telu-telu. Sudah jam 3 soalnya. Weh, tenane. Iki disuwun kalih warga Puyang. Nggih. Nggih monggo ingkang baken mangke menika wonten ngajeng masjid kersanipun cekap sedaya anggenipun sami nindakaken salat subuh purba wasis wonten ngarsa panjenengane Mas Bagong. Oh, ngoten. Ya Ya sadurunge ngono. subuh mangke wis dirampung isih. Lah ngoten. Disambung sesuk awan. Sesuk awan sing makayang blangkon kowe anyar. Ayo sing loro telu medhok. Melek. Mojok. Lah iki nggo umur piro ditampa? Ulat. Yo. Do matur piye ora do wong kon medhun kok malah rebukang aku ki wis 72 oh gimah iki jan ngeyel siji kok iki Sitri kok nggawa celimut semono kandele rek iki di loro adem apa itu Tri Dalam di loro adem apa piye mboten nggawa celimut lah niku namung Pak niku namung spot ngene ta pisang ya nggawa lah iki do nggawa kabeh Lah ten Solo panas. oh nang kene Kan ada kapisan. lah jenengan di biasane sini kan ada yang menjadi hangat Pak jenengan sok dibetani celimut apa mboten ora ngono doh omong-omong ya to ya ngedo rebukang apa perlu nah kula dibetani saking griya jenengan dibetani napa mboten ora dikawani ya nggih sing arep gawani sapa aku ora butuh selimut saiki aku mau cari selimut itu duit nggih kuwi lujeng-enjing adi wedok nggih Wilujeng enjing. nganggo mic bocah kon guyu malah kok ciduk dawet matur karo piyai ingkang kersa wungon ngantos enjing menika ngersake tembang napa ayo sing apik mike iki nang kono aja nang kono bengung mik kok nang kono jugake nang kono ki bengung malah ku ngegron kok Fania mesti ayo iki kulino dolanan mic ayo matur karo piyai sing kersa wungon Nggih bapak-bapak ibu-ibu. Ayo kok do omong Mas meneh. lah wong ngene iki arep mengono wis rampung dhewe sing ngomong banter Pun oke liyane ado melu mengawis tok ngake dhisik Pun ngantuk dereng Pak Bu. Dereng. Oh dereng. ayo Alhamdulillah. mesake tembang apa matur sing apik Nyuwun lagu napa Pak? Laras apa? Mas Yuk laras moyo. yo do turu ya larang ya kuwi ora kuwi lagune wong idok ndok kuwi ladrang Sri Gendu Mas nem-nem mau nah ayo ayo matur sing gendhu ki bajing enak Napa? Sri Gendhu Napa Pak? Napa? Ini Damsari. lah lak ngoten ingkang ngersakaken kira lodange penggalih nggih niki wau ya saking panitia ya ana sing ngersakake apa ki mau kembang rawe lah lak ngoten sing nyeker Mbak Tati lan Mbak Elisa ayo engko ketutupan
Yo nyidam sari dibawani piyayi telu. Nah, ngoten to Pak De? Nggih. Ya, ora apa-apa aku setengah jam rampung lah kon. Sukses. Betul? Betul. Allahu Akbar. Yo dibawani. Aku suara mampir gone maruku. Dawa ngayu pas ora? Padakan wah. Ayo. Ayo kowe kok malah mentelengi aku. Lah ngertose jenengan nang lekasi kok, Mbah. Lagi wong lekasi ora iso kerampungi. Wis tuwa ki mbok sing sabar ngono lho. Oh alah wong bocah. Nek wong tuwa ora sabar kuwi cepet setruk. Cepet kesel maksudnya, cepet kesel. Wis tuwa wit biyen cerewet. Ampun galak-galak to, Pak. Galak anggar muni lunas galak aku. Sing lunas ke kono pucet-pucet kae. wis tak gawa kok tenang. Dawang bagus. Wong bawa kok gidong tangan kaya arep derep iki cara ngendi? Kaya gidong tuyul. Babat sening hati. Kaya wang nandang asmara. Mesake manto nak ngono carane ya mik nang kene ngegron terus to. Lho. Sesenane aku. Ayo. Apa wakku dewe. Kok bawa kok malah hijik dhewe. Nek awake dhewe ndase melu sapa? Pripun? Nek awake dhewe iki ndase melu sapa? Kering omah. Ayo, malah do gubek dhewe. Pancen sinden. Colonge catetane engko. Do dewa Jawataka. Lah jenengan yo melu gendong tangan kok ngandung kancane. Nyedak-nyedaki kok malah Wih. nyamari. Tangane nang mburi ning nakal. Wis tuwa ki mbok sing eling. Ah nggih. Sing eling, Mbah, sing eling. Ingat umur, Mbah. Ingat umur, Ah Mbah. nggih pun wayahe lho, Mbah. Sing muni wis wayahe ngono. Barisa. Mboten. Iya, Mbah. Urus sik, Mbah. Iki bare wis wayahe. Maksudnya wis wayahe mimik susu. Anjir. Niki lho, Pak, kula kok salvo kalih kumise. Ora. ora ono. Ganjel. Ayo sing nangani aku. walas ana mring Ya dadi watu-watuki lho, Mbah. Ora Pak Mami ning Pak Martinem. Heeh. Ayo teruske, Pak. Besok kapan katakan Jejer wong bagus. Oh nggih. Jejer wong Gus. badhek mbahmu ngono. Oh sing tik iyik kowe kuwi kok malah ono ke badhek. Dicai mau. Oh. Jejer lan wong bagus. Oh, asline ya nafsu tenan iki ya. Lah kok iso muni nafsu lho, Mbah? Aja. Sampeyan arep musuh karo iki cepet mati engko.
Enggak cepet mati aja. Kok formalin. Sing tuwa-tuwa wis rasa golek sing nom-nom. Kebutuhan. Tolong ini masalah merti dusun, bukan masalah pribadi. Lho aku kan ngomong sing tuwa-tuwa rasa golek sing nom, enggak cepet. Lah paling mengko ya tekan kuwi. Kowe kok uga benekke kono sing benekke aku. Jan. Mbah Tikus. Matur nuwun. Iblis kowe ya. Mary. Ya aku ku rumangsane aku kuwi kalah raine menang nasib. Mbah, bagus ning. Ya lah. Sabar. Saya iso kok malah lucu kono ta karo kene. Ane ya kuwi mau. Ora kena gawe Mary. Gawean padha ning rezeki beda. Lah. Ayo sing sabar, ora paring nesu. Ya, menang raine kalah nasib iri. Nang no wae. Sesuk bari tekan omah Ijan ya tetep cantrengen. Umpamakna nahkoda tanpa plontang tanpa prau sasat darat ing sasat Nduk tak benekke tanpa perahu sasat sarah ing Jolodri sasat sarah ing Jolodri manut aku diabani sing burikur ora manut kekrek. Nggih Mbah, Nggih, Mbah. Kowe ras manggeger wong telu padha dene duda. Bagusi. Wong untumu ora ganep kok gleleng. Untu kok ana spasine. Umuk kowe arepan. Alah menang rai kalah nasib ya, Des. Ya to, Dik. Susu. Pripun iki? Jiro lu sembungasan. Nyidam sari tak bani. Jiro lu. Nyidam sari. nah kaya kucing kerah. Sing ado-ado mau sapa kuwi. Oh, pancen bukek. Ya wong angger wis kelar kewajibane, gugur kewajibane kan dhek wis ora Nek wong akeh digawe aku nyumbang rono raine ono wong digawe raine pucet ya wis. Durung rampung wis sumelang nak tombok. Badhe Mega Pro anyar kuwi. Nah, kredit. Ora kredit Mas lunga. Ya nah, Nyidam sari. Ayo, waduh. Dan kowe iki wira swara kok malah mlungu iki lho. Hae ngono lho bosok. Hae pedhot ngono. Buruh kok ngeyel. Iblis iki. Dudo rongos. Jenengan kok mbuli terus to, Pak? Mbah, ngenten iki nek mboten enten wiraswara nggih mboten jalan. Cukup wiraswara yo apa? Tolong. Lah piye, Mas? Tolong masalah duda jangan disebut lagi ya. Ning nak muni. Saya juga tersinggung. Ning dalam koma kata-kata lah nek. Nah, iki wis ora sambat. Lah nek kepenak. Lanjut.
bukek ya dodo. Kowe iki nglindur apa piye? Dramu rumangsane kok karo aku arep merkengkong kok. Oh iki oh iya. Wah kae ngantene wis teko sinangkara siji kae. Oh, iki perlu butuh iso lampah apa ora kae? Wah, basang girong. Ora usah dicucuk lampah wong wis tau dicucuk kan. Wah, basang girong jaluk wedang ngarani susu. Mbok kaya iki gula sakanane ngasih sak ceret. Ya, lanjut. Mugi-mugi Bapak ingkang kersa wonten nyidam sari dadi tombo. Yeah. Tombo saya dadi renoke penggalih. Oke. Trio kwek-kwek duduk. Lha ana sing tengah ki jan jogete wagu. Sing cendheki lho. Lurung dilatih kok iki. Dompo dadine kaya bagong jlu ngono kae. Nah wis dilatih ya. Wis ngono ya do bali do angkrem eret-eretan. Mas Petro. Nduk Tatin, Mbak Elisa karo Mbak Devi karo Nduk Irma. Nah, iya. Ayo sisan. Lah iki temonjo, nek iki jan wah bingung iki. Tak suwun iki ngendikan Mas Petrus, Mas Bagong, Mbak Elisa, Mbak Tatin kalau Mbak Devi karo Mbak Risma yo. Kembang Rawe untuk lagu terakhir. Pamundutan saking sinten, Mak? Menika saking para panitia. Matur nuwun. Ayo Kembang Rawe gerong. Angel. Kembang Rawe ngono. Nggih. Yo, Kembang Rawe, jomblangke Mas. Dung ding dung ding dung ding.
matur nuwun. Pakde Blondrang. Dalem. Mbak Tatin, Mbak Elisa. Nggih. Gandeng sampun paripurna sedaya kalepatan nyuwun pangapunten.